Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. حضرة روحي أشير حج محمد يحفظ أسماء وزيدته وأشهده وكره وقدرته وكره وحضرة روحي جميع المؤسس في هذه القرية وجميع أهل الكبر من هذه المجلسة وخصوصا إلى جميع أهل الكبر من المسلمين والمسلمات Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi 'uluwihi kain, ya man huwa fi 'ilmihi muhit, ya man huwa fi 'izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi sharif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qadir, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi 'ata'ihi kathir. Allahumma akrimna bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumati wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa 'ilmal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma iftah lana abwaaba hikmatik wa anshur 'alaina rahmatak ya dzal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil din. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ta'tib. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi fi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu tersifat tauhid ketepatan bahas tentang hari setelah kematian. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu teroku lan den incalno atau den delek sofa iful hasanati opo biro-biro lembaran catatan amal kang bagus bika fatin nuri ing dalem piringan kang kaya cahaya. Berarti yaumul mizan atau seperti hari pertimbangan amal. Fayafkilu mongko dadi abot. Apa fayafkilu? Mongko dadi abot biha kelawan kafatin nur utawa biha kelawan sohaiful hasanati sakit. Al-mizanu opo timbangannya amal. Ala qadri darajatiha ing atase kira-kirane derajate utawa ukurane kafatin. Innallahi munggu Allah Ta'ala bi fadlillah kelawan fadli Allah atau kelawan keutamaan Allah. Kang kagem tiyang mukmin berarti kan gadai amal soleh. Nah amal soleh ini koyo-koyo diabotno karo Allah. Jadi amal api jenengan saiki mesti ini, tapi diabotno. Bila tetap hitungan berarti kan bisa. Hitungannya dosa sama ini akeh. Amalnya saiki, tapi dari Gusti Allah diabotno. Sampai ono wong mboten gak ada amal soleh belas. Enggak ada mek nate
ngucapno 2 kalimat syahadat kok. Kalian mantap temen. Ini tetap diujian. Teng akhirat itu tetap dihitung kalian Allah. Mergi nopo nggih fama ya'mal mithqala dzarratin itu. Senajan hanya sebesar biji sawi. Hitungannya cilik tapi ditimbang itu abodan. Dalam keterangan kitab yang lain itu ada berpuluh-puluh kotak besar. Niku isinya niku amal elek sampean. Dihitung kalau Allah niku amal elek. Oke mobil ini, segede-gede tronton lah. Oh ada. Jari malaikat wis jelas iki. Alamat neraka ya iki. Wong amal elek sak menikae tronton-trontonan. Bari digotong teng neraka kalian malaikat. Iku Gusti Allah iku sik kesusu. Nah, iki duwe simpenan cilik kados kotake wadah jam. Mana nanti sudah jam selesai kan nonton kotake. Boleh jam-jam murah-murah ya kan kotake. Jam sing larang nonton kotake. Nek cilik. Nah, isine ku mek kalimah la ilaha illallah. Lah, abote iso ngalahno abote sing buk-buk trontonan iki. Maksudnya pripun? Ya berarti dosane niku dingapura karo Allah. Lah ngapura niki sing kadang kula panjenengan makanya nek wis ngajine wae enak niku. Tambah dhuwur ngajine. Iku iso malah sampean gak ngranyane dosa. Tapi nek anyar-anyar ngaji bisa tambah diranyane lho tebakan. Aku di kesempatan dosa wae gitu. Nek la ilaha illallah tok iso mlebu. Tapi nek imane pun temenan bisa mboten mentolo. Aku ngerang itu enjoy. Masuk kok tak lawan dengan aku melakukan maksiat kan mboten pengerane enjoy. Atau jenengan gak ada bos. Jangan mesti lulu, dinai apa wae. Padahal perpenggaweane kok nek kali bahasane nek dadi satpam ngono wae. Tapi apa di dinai. Mana nih dinai panggilan dinai. Apa dinai. Mosok pengen lonjak kan mboten mantep. Biasanya itu. Sudah. Kula jenengan Gusti Allah saking sayange marang tiyang mukmin. Ini syaratnya kudu mukmin paling. Mukmin yang betul sakit. Niku sampai ngamal sakiti wae niku bobote keluarga sangat niki bahasane. Jadi iso dadi abot gara-gara fadhil Allah, bifadlillah. Makanya jenengan boten usah melu-melu tiyang sing pemainnya terus ngagono amal sampeyan. Amal sampeyan gak apa-apa. Jenengan dados benjing Gus Warga bareng kalian Kanjeng Nabi. Boten muga ngamal panjenengan. Estu iku mergo keutamaan Allah ke fadhil. Mergo senenge Allah sampeyan. Lah senenge Allah sampeyan mesti ana sebabe. Ora mus ngelarang atine wong terus gak tau sembahyang lah kok disenengi ora mungkin lho. Ora mungkin. Lah biasanya tiyang sing disini Allah niku napa? Enggak ada sifat was asih, gak teguan, sakno wae. Senajane karo musuh. Ya gak tego. Sakno. Meskipun musuh tapi gak tolong. Sama harus dulu gak ada sifat sakno bahasa Jawa ini. Atau bahasa keren ya sayang karo wong. Pemane sayang karo musuh sampai. Berarti sama mulai itu seneng karo dia. Biasanya kan enggak. Karo musuh ya dikit-dikit itu balasnya itu 2 kali lipat. Wah aku dilarang pisang ya tak larang ping 100. Mestinya dilarang pisang ya pisang lain balas sih. Coba dilarang pisang balas 100. Dilarang loro balas ping 5. Ya coba balas pisang aja. Dilarang pisang balas pisang. Itu yang kategori ini jenengan dilarang apa balas. Ini rendah-rendah iman. Nek sakit itu kudu dilatih, dilarang itu sepuluh. Kemarin dengan roh, hatiku dilarang. Itu berarti aku didolimi. Terus tak ndonga sing apik wae, mergi doa ulama dene niku mustajab. Dongane wong sing pas didolimi niku mustajab. Saya ini biasa lari. Mari dilarang ati. Dongane niku elek nang nggone wong iku kan eman. Sampeyan gak usah coba. Sama dilarang hati nang donga elek nang gone musuh sama langsung temenan. Itu pergi saja.
Tapi yo ngeten, sing larang sama niku wong sing apik, sing misal kiai utawa apa sing apik. Sama dongan elek balik dhewe sama. Jadi kadang-kadang yo iso yo aja sampai sama dongan elek nang sing ngalir wong sing coba. Soalnya kadang balik dhewe teman. Kalau langsung aja. Waktu terahu lantin uncalno soha ibu sayati opo lembaran catatane amal kang elek. Fi kafati mati ing dalam piringan kang peteng. Ini panggonane napa kanggo timbangan amal sing elek. Iki piringane iku peteng. Ini kalimat apa kafati mati piringan iku peteng ireng. Fayak itu mongko dadi enteng biha kelawan kafati zulmah. Al mizan apa timbangan bi'adlillahi kelawan sifat adil Allah Ta'ala. Nah, amal sampean sing welek mau contone pirang tronton mau barang ditimbang. Nggone lempengan utawa piringan sing warnane peteng. Dadi enteng kalah karo amal jenengan sing sae mau nek saiki wae. Jadi itu dasar. Tapi syaratnya mukmin pokoknya. Nek mboten mukmin tetep bisa. Jadi syarat itu mukmin. Mukmin itu cara cara permainan yang masih dalam satu ring. Tapi ini di luar ring kan gak boleh. Cara permainan dalam satu ring. Sengaja no salah kan saya sak ring. Sengaja no salah nih sak bolo kan gampang nyepuro. Nah, tapi nih salah nah musuh kan yo aneh gitu. Cara logika kados ngoten. Wa ayyumina. Oh, telas masalah mizan telas. Wa ayyumina la yantal iman sapa abdin. Berjuru sama boleh dua berjuru. Di anna sa'ata kelan saat temene dina kiamat hakun iku bener. Dina kiamat iku pasti terjadi. Hak bahasa hak. Wa anna sirata lan saat temene sirat jembatan itu di antara apa mauqif utawa pada mahsyar sampai ke pintu neraka. Ini sore sampai ke pintu surga. Niki sore wonten neraka sing paling dhuwur. Kalau sekali cetek ini rokok jahanam. Rokok ini umur kuasa. Ini tak satu lagi. Untuk gua juga gitu. Yang paling cetek berarti paling dhuwur dhewe. Itu rokok jahanam. Jadi dosa-dosa sing enteng-enteng. Dosa jadi kancane. Dosa ninggakno onde kancane ngono enteng-enteng. Wong rokok sing paling jero. Rokok jenenge rokok wailun. Rokok wail. Ini rokok ini wong sing munafik. Kelambine muslim tapi atine kafir. Paling elek. Itu ini sing jahanam. Nah ini sing napa kelambine ketok muslim tapi atine iki kafir. Kok munafik. Ini sing rokok wail. Apakah masih masuk surga ya? Mbah, kok jadi pengiran. Nek imane sik tenan mungkin iya. Nah nek sing wong iki kumpul karo kafir ya. Neraka neraka paling jero. Kumpul karo wong kafir. Nek teng kitab tauhid Jawahirul Kalamiyah niku wong sing neraka terus abadi. Nek loro. Sing pertama wong kafir, sing kedua wong munafik. Wong munafik iki kelas-kelas. Munafik kelas kakap, munafik sing kelambine Islam tapi atine kafir. Nah, munafik iki kula panjenengan kan paling disalami dhuwit terus gayane nolak tapi asline dulu. Ya munafik kok. Iki terus artane asline mboten kok asline kan dulu. Mboten iki munafik kelas 3. Ditawani jeruk, mau mbok jeruk. Mboten pada asline kok. Sampeyan wis kok. Iki munafik. Ditawani ngopi karo kancane, monggo ngopi. Ini istiqosi, saya istiqosi kok salah aja. Terus kakak aku repot, padahal sih kepengen dulu. Ini gue munafik kok, tapi munafik kelas tak ini. Betul sampai dosa gede. Ini gue nek ngerendahno derajat ke sana dosa aku.
masalah derajat itu tingkatan wali, ya malah dari tingkatan orang Inggris untuk kelas-kelas munafik itu. Yang beberapa itu munafik urusan pabrik. Ketok ini itu wong Islam, tapi sejatinya dari kafir. Benar-benar manusia Islam, tapi kambingnya kayak wong Islam. Jadi sih lebih berat. Ini kali jadi wong kafir kalau para momen sing dosane kuwatah niku mangke karangan. Jadi tidak salah nih, Allah bener itu. Allah mukmin, aku bener itu. Kanjeng Nabi wis gak iso ya. Gak tau sholawatan, ya gak seneng aku, sembahyang gak tau. Kanjeng Nabi gak, iki gak umatku iki Gusti. Tapi mbok kok koyo sik mukmin. Kanjeng Nabi pun mboten saged nyafaati kok. Gusti aku sik golek mana? Kok sik ono iki sing kulit-kulit iki sapa iki. Kau tau ngaji bisa lho. Indah lho karo Gusti Allah. Iki sing gak ada. Maka insya Allah satu cerita. Wahua utawi sirot justru iku tali mamdudun kang den dawakne. Apa ya? Cang-cang didawakne. Alamat ni jahannam ing atas dhuwur neraka jahanam. Ahadu kula sanksi harokat iki juga ahadun. Pokoke maknane niku luwih tajam. Ahadun. Dalil itu sabda. Ahadun. Kang luwih tajem. Minasaifi tinimbang pedang. Wa adabun lan luwih lembut, luwih tipis. Minasya'rati tinimbang rambut. Cerita tentang beberapa kitab niku rambut jenengan sing paling tipis niku disigar dadi pitu. Tapi jenengan kan ono sing kambel sing tipis, sing paling tipis disigar dadi pitu. Landepe luweh lebih beribu-ribu landep tinimbang barang sing paling angkuh dunya. Artosipun pripun? Sinten mawon sing boten mukmin lewat teng mriku pasti langsung kepleset utawa langsung sigar mlebet teng neraka jahanam. Lah pripun nasib tiyang mukmin iki? Ha niki langsung dibahas. Tazilu kang kepleset alaihi ing atase sirat abdamul kafirina sapa pira-pira apa pira-pira dilamakane wong kafir. Nek wong kafir sikile langsung kepleset menae orang-orang nyemplung teng neraka. Payusakuna mongko den giring sapa kafirina ilan nari marang neraka. Terus ketok kepleset langsung mlebu neraka. Watas butulan tetep utawa mboten kepleset. Alaihi ngatasi sirat abdamul mukminina apa pira-pira dilamakane wong mukmin. Nek mukmin kados jenengan sedaya niki insyaallah mukmin kabeh. Berarti mboten kepleset. Liwat kados biasa. Malah teng Al-Qur'an itu diterangno ayo kalimatnya. Pokoknya kalimatnya wonten kalimat Zumarah ngoten niku. Ilal jannati Zumarah. Maksudku pokoknya benjing teng neraka teng swarga, mlebet swarga niku yo digiring bareng-bareng rombongan. Ketemu kono. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati Zumarah. Wis ora apa-apa syukur. Jadi benjing tiyang mukmin itu digiring. Sampai setunggal kiai itu sanjang. Tak kari wong lanang wae itu sampai digiring wae. Suka ngumpul sampai digiring. Tapi kalimat ini digiring. Ini kalimat ini apa? Payu satu nanti. Digiring mlebu nang swarga iku Zumarah. Gerombol-gerombol. Logika kula atau terjemahan apa beberapa kiai itu sanjangan itu sak golongan golongan Muhammadiyah. Ada sing tuwa. Terus golongan NU. Benjing wonten golongan santri dalam. Kan wonten golongan. Senajan ngaji nek salah pisan. Saya kelbu gitu. Salah pisan nggih, tapi saya kelbu. Sing ngaji ini ben minggu melu to, pada ngasih melu terus. Lagi di sini ngeter enggak asik. Nah,
dia melu, nak kene melu, nak masjid melu, nak sunan giri melu, nak masjid melu kabeh tak masjid. Jadi bagian luber tak masjid. Apa semacam. Soalnya kata-kata ini Gus Umar alik berbeda. Pak Nawang itu sing mboten bener wonten. Ora ngaji, ora NU, ora Muhammadiyah. Ora dhewe majelis, ora dhewe jamiah. Pokoknya aku di Islam. Ya wis sama nunggu dhewe. Terserah kan ini mau. Jadi dhewe-dhewe kan gak apa-apa ya. Izin tatak ya. Menurut kepleset ya mbur sampe ya gak melu rombongan sampe. Saiki logika sampean enak ndi? Lunga nang adoh iku rombongan apa dhewe-dhewe? Menurut sampean. Aku seneng dhewe, mau mbok terserah. Mungkin aku loh enak rombongan. Rombongan itu enak. Saman kari bahasanya untuk juru mobil. Turu-turu kan gak enak. Moro-moro, tanya-tanya loh, terus warga kan. Rombongan. Tapi lu ngode aku denger lek. Itu apa? Besok agak kan gak enak kan. Tak jalur kalangan itu disebutakan ono sing koyo numpak jaran bareng. Ya, kayak sepeda motoran. Ono sing mlaku biasa, ono sing numpak jaran, kayak sepeda motoran. Ono sing kalbarki koyo kilat. Jadi mungkin sama enggak lagi mungkin kami rapi dan kawan-kawan. Ono sing koyo numpak apa kendaraan unta, jadi terus mungkin kayak mobil. Cara motoran. Ayu sakuna. Monggo den giring sapa mukminina ila dari lekorori marang panggonan kang netep, maksudnya nggih marang swarga. Wa ayyumina. Menyento iman pun nonton dua. Singkat-singkat ngono. Wa ayyumina nento iman sapa abdin bil haudi kelawan telogo al-mauludi kang den siapno. Ndok njabane swarga wonten mirip kados napa ya telogo tapi tak seombo Kausar. Nek teng swarga wonten telogo Kausar. Nek teng jabane namanya al-haud. Nah al-haud iki lha opo mangko diwaca nang kene kinana. Haudun iku telogo. Haudun Nabi, nah iku telogone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya srobu kang ngombe minhu saking haud al-mu'minuna sapa pira-pira mukmin. Syarat kudu mukmin. Duwe KTP mukmin. Nek KTP ini boten mukmin, KTP ini kafirina yen boten saged. KTP ini kudu KTP mukmin. Qabla dukhulil jannati sadurung bus warga. Jadi haud niku di luar surga. Sadurung bus warga niku wonten kaya telogo. Dan ini jenengan mangke sarang-sarang mobil yang berikut ini. Wabada Jawa siroti lan ing dalam sausi ngliwati sirot. Tapi syaratnya kudu ngliwati sirot jembatan sih. Wis tergelincir nak neraka nak udzubillah. Ya suwe lagi diunggah malih kaya ngono. Man utahe sapane wong sari baku ngombe sapa man minhu saking haud surbatan kelawan saombenan. Lam yadma mungko ora bakal ngelak sapa man badha ing dalem sausi surbatan abadan ing dalem salawase. Ana ngombe pisan ngono wae iku salawase gak arep ngelak. Mungkin ya seger kayak apa? Menurut sama sih paling seger apa? Kopi, jahe, es teh, campur, segan. Haud ini kan bahasa umum, pokoknya sesuatu yang enak. Semua enak mungkin sampai. Yo masing-masing orang berbeda. Manusia es boba yang mungkin rupa es boba, mungkin aja. Sesuatu yang enak mungkin satu. Soalnya mungkin kalimat ini ku lagi koyok madu, nasi gak seneng madu. Walau sih gak seneng madu, barang kok jari kelegen. Madu itu gak enak kelegen sampai kecil. Walau sih gak seneng. Arduhu kang utai ambane haud nasiratu sahrin itu koyok lumaku saulan. Karena kira-kira dewe melaku saulan itu ya ombone di situ. Itu ombone haud. Asad kang luwe banget bayadon apane putih minal labani tinimbang susu. Saking segere kaya susu sing putih iku luwih putih.
ini nang dipandang nang. Jadi semisal kosan aku seneng nang S3 mungkin S3 niku. Kok sing jenenge. Wa halalan luweh manis. Wa ahlan lan luweh manis minal asali tinimbang madu. Enak banget. Sing perumpamane madu. Semisal sampean seneng sing pahit kaya kopi ya mungkin rupane ireng-ireng kaya kopi ngono iku. Kauti Allah, kauti Nabi. Pokoknya sama senang. Dan tidak harus berubah kayak seperti ini. Tapi opo sing sampeyan seneng. Lamun kaya ngene ya sama digawe seneng karo Allah. Wah, aku gak seneng madu ya mikir ke akhirat sama digawe seneng karo. Sampai hauluhu iku utawi ing dalem kiwa tengene haut abariku utawi pira-pira kendhi utawa gelas ada dua kang utawi hitungane abarik ada nujumi samai iku kaya hitungane lintang ing langit. Nah, di samping kanan kirinya itu ada semacam alat untuk minum. Cukup gelas, cukup kendi, cukup apa lah. Nah, ini alat minum pun apa? Bisa disedot. Sedotan. Terus sampean ya. Ini kalimatnya abarik itu kendi atau gelas. Saking akeh koyok saking koyok jumlahe. Jadi kang iku ing dalam haut mizabani utawi rong pancuran. Berarti ana krane. Ikan itu langsung ana krane iki. Utawa pancurane dadi ngebukit logo. Itu tetep logo. Yusobani kang mancur karone minal kausari saking telaga kausar. Jadi pusate tetep saking jero swarga, yaitu saking telaga kausar. Terus mancur metu teng haute pinggir swarga niku. Wa yu'minulan iman sapa abdin bila hisab kelawan den hisab. Ini mizan itu ditimbang. Jadi barang cilik iso abot. Tapi nek hisab itu dihitung. Jadi ngamal sampean dihitung. Jumlah sampean ngamal sampean piro? Oh, sembayange dihitung sakmene. Iki sedekah sakmene dihitung. Campur riak barang, campur maksudnya riak niku campur soto pamer barang dihitung kabeh. Nah, wong soto pamer kan malah enteng. Apa timbangannya enteng. Campur soto duit soto nolong barang. Soto mari ngentit kancane barang itu dia sedekah kan enteng. Enteng. Jadi kadang hitungannya kata tapi enteng. Nah ini hisab tetap dihitung, tetap ditimbang dua-duanya. Begini bukti Allah itu adil. Wa tafawutul kholqi lan selisih hitungane makhluk. Maksudnya hitungan amale makhluk. Jadi semua makhluk niku amale pasti berselisih. Iki dasare. Jadi lamun kok padha niku kadose soto arang, soto jarang pasti berbeda antara satu dan lain. Iki ketok ngaji bareng, ketok khusyuk kabeh. Tapi catatannya beda. Oh, iki soto temenan, iki soto ngantuk. Iki soto arah-arasen, cara beda. Jadi hitungannya beda. Tergantung dari zaman, tergantung amal perbuatan gitu. Jadi hitungannya beda. Iso bos nyekel mik ya paling saiki barang. Misal botolnya keras. Aku ngaji kok kepengin apa sih? Kelas. Saiki dhewe. Ono sing teko suwe kelas banget sampe mlegen barang. Terus catatan akeh dhewe. Saya tidak tahu sing murah apa kabeh. Jadi ini kira-kira. Jadi mangke hitungannya beda. Senajan kayak padha tetep hitungannya berbeda. Sing omahe ado ya ora akeh dhewe. Sampe parek arep matok ya Mas Saidi. Parek aku Saidi. Sing ado ya oleh ado. Ono sing ado tapi ngontel lho kayak Mas Ahmad yo. Itu lah harus seperti itu. Ono sing ngene, wah aku nggo mobil wis apa ado. Mobil iki biaya piro?
Wah mungkin ya ganjarnya gede. Sandalnya ke mobil. Sama kan sandal biasa ini sandal itu ke mobil. Jadi beda. Pengiran itu untuk adil. Dihitung dulu. Bukan dikebiah. Uyah pada sini. Fihi ing dalem hisab. Ila mana kisin marang den takoni fil hisabi ing dalem hitungan. Pas wae dihitung benjing itu apa nih sanksi tos itu apa nih? Iki apa iki? Iki sama saudara iki atas nama apa ini? Pribadi, saudara iya, tak temenan. Kita kon kabeh. Sama lunga nang kono iki nekani iki dalam rangka apa? Sungkan tonggo, temenan, apa dikon bojo? Sing tak penting bojoku ngomong, sama nang dalem tak perlu. Jadi bojo. Itu kabeh. Ditakoni kabeh. Wa ila masa mifin lan marang kang den sepuro fihi ing dalem kisah ana sing di sepuro kan ditakoni ora dibusek ngono karo mereka kaya ati delok rekaman CCTV oh ya kelas wae dosa nake dibusek mereka iku ono dosa terus sampai ini kalau kanjeng aman sama ini maksiat pas wae kalau konco sama dia tak pamit sama dia tobat ya istighfar tak bisa. Jadi ono sing sak durung dihitung ku dibusek. Ono sing diteliti sampai elek ono. Wong rewel dunya malaikat yo rewel bisa. Jadi maido malaikat yo maido kok iki. Ono sing njuwan yo dicatet ya. Apa sama ini njuwan kok tak catet samene wae. Catetane 1000 dicatet 100 wae. Amat elek itu. Tujuannya bisa 1000 tapi sama elek njuwan 100 wae. Ada semacam dasarnya ini bila masa mungkin sih jadi orang sih sepuro barang sakur dicatat langsung sepuro wailaman lan marang wong ya dulu kang mlebu salaman al jannata ing swarga diwiri hisabin kelawan tanpa hisab wong sing api-api tanpa hisab tapi iki wah mungkin dosane kebul soalnya wong terusane wahum utawi man iku al muqarrabuna pira-pira wong kang parek nek sampeyan muga-muga ono sing parek karo Allah. Zaman yo bingung iki sabit tanpa diperiksa. Zaman jenenge sapa kula cak nasiru. Sama dia ngeten-ngeten oh nggih. Wah iki terus kok tanpa bisa langsung. Kadang sing ngoten ya. Wa yas'alu lan takon man sapa wong. Saakang kersa ya kedak-kedak saat kami rasa sopo Allah wa yus'alan den takoni man sapa wong saakang kersa sapa Allah minal anbiya'i saking pira-pira nabi anta belihi risalati saking nyampeake risalah niku pesan-pesan apa dari nabi itu nyampekno wahyu gitu. Nabi tidak luput, Nabi ditakoni padha wae. Iki sampai harus nyampe no tagak iki. Wah, gitu kok aku ditakoni kabeh. Oh, sampun Gusti pun kula sampeyan kabeh. Namaku kok mek 5. Terus Nabi sing sinten mboten petang kula, Nabi kok pinten. Petang kula niku mboten. Kok mati yo Nabi sing paling datang ya aku ana. Tapi wong Nabi niku umate mek petang kula. Jadi Nabi juga Rasul. Ini malah teng kitab Qisasul Anbiya. Ini wonten satu Nabi, mboten kada umat. Mboten salah niku asmane mboten salah. Nabi Samson. Samson bener apa? Sama filmnya Samson ya. Ini apa ini? Samson itu. Nabi Samson itu raja kan ora ayate, yo nabi, gak ono apa umat. Yo perang, yo penangan, kalah. Ceritanya kan dari dijabut rambutnya. Dan kisah Sulambiya ini ku kelemahan ini ku, nek gak salah ini ku kawin karo tiang estri, itu dipancing karo Musa. Terus dikopas wae film itu dipateni.
Kalau salah apa? Jadi buatan rambutnya ini buatan. Tewek ini buatan. Saya ingat pulang apa? Menawi kok salah jadi dengan koreksi. Karena pulang itu bukan kitab Qissasul Anbiya. Majibus Win, pulau kelas 3 sama dia. Bukan kena satu nabi, yang kedua jadi Samson, itu nggak ada umat. Berarti kan asal wahyu nabi. Tapi berarti terkenal ya nabi itu kan terkenal. Nabi Samson dan terkenal. Minal Anbiya sampai. Waman lan wong saakang reksa, kang kersa. Waman lan wong saakang kersa sapa Allah. Minal kufari saking pira-pira wong kafir, anta bibil mursalina saking gorono pira-pira rasul. Ya sebaliknya, wong-wong sing kafir sing gak nrimo kerasulan Rasulullah, sing gak nrimo wahyu teko Allah lewat Rasulullah, itu ditakoni kok tetap dihitung, itu betul keadilan, tetap dihitung aja. Wa yus'alulan den takoni sapa al-mubtadi'atu wong kang ahli bid'ah, ahli sunnati saking sunnah. Wong sing nganyar-nganyari ibadah, ditakoni. Tapi sampeyan kudu hati-hati. Bid'ah ora mustahlilan itu mboten, sholawatan mboten. Bid'ah niku mboten. Subuh 3 rakaat, nah itu jenenge bid'ah. Sama sengaja loh ya. Wah, salah itu apa ya? Rong rakaat itu kurang. Tak sama saat. Nah itu jenenge bid. Nek tahlilan, tahlilan itu dasarnya banyak. Intinya tahlilan itu kan dasarnya kadang. Jadi kalau kan Nabi ngomong masalah, kan Nabi ngomong doa mati, kan Nabi ngomong maca Quran, kan Nabi ngomong zikir, ngomong wirid. Itu digabung dari siji nama tahlil. Nama apa ini betul umum zaman Nabi betul nonton. Nabi gak tahu tahlilan. Tapi Nabi yang maca sholawat, yang maca Quran, yang maca Yasin, yang maca zikir, yang wirid. Kabeh ono. Nabi ngakon kabeh. Cuma jenenge gak tahlilan. Jadi paling tepatnya orang ngomong Nabi tidak pernah tahlilan. Benar kan? Nabi gak tahu Yasin atau benar. Tapi itu bukan yang ditanya tadi Jumatan Maria Asar itu Jumatan Maria Asar kalau masjid harus punya ekonomi apa? Ini Jumatan jadi versi aku jadi Jumatan selagi ini rupa sholawatan mulut rupa ini kumpulan wa yus'alun dan takon sapa al muslimina pira-pira wa yus'alu lan takon ya kelas muslimin itu sing biasa wa yus'alu lan takon sapa Allah al muslimina ing pira-pira wong muslim anil a'mali saking pira-pira ngamali wong muslim mukmin ditakoni amali amalmu iki ana pira ngeten-ngeten ikhlas agak yo wong sing ikhlas mboten akeh di sing ikhlas kok karena sing mboten ikhlas nanti tangan sama kan jawab kabeh lambene meneng tapi tangan jawab mboten ikhlas Gusti iki ikhlas separuh iki ikhlas 100% iki ikhlas total nanti jawab kabeh oh betul wa yu'minu wallahu a'lam bishawab. Hari ini tutup. Niki sakderengipun napa harlah bijang. Lane lan November pisan iki. Resik-resik niki panggilan iki. Ditane dipunapane. Kok isone tanggal piro? Dina napa iki? Dina Minggu. Napa dina Jumat? Saya sama libur Jumat. Jumat tahun Minggu. Halo? Ya, saderenge teng Masjid, saderenge Bahan. Ini kita bahas tapi kedisian apa ya? Bahkan apa kasih jalan.
sampai tak kebahas. Pas ini betul mulu-mulu haruan. Pokoknya saya bisa omah. Terus kali apa tandang atau apa? Acara haruan sami kali kalau makan itu. Jadi mau sepakarok tahlil terus wonten mahal tiang. Tetap wonten ngaji dulu. Apa ini tidak ngaji. Mangke tapi ngaji ini tak bereno materi buku hadis buku apa sing bukan kita itu. Terus cepat buku fadilah apa lah. Nah, ini intinya ngaji. Nah, hari itu sih pantas kalau biar Allah lahirnya saya itu lahir. Jadi kalau kepingin sampean dino nopo sing kira-kira sakit kabeh. Minggu. Atau ini terus Jumat, nopo sing boleh-boleh Jumat. Jadi orang wong anyar iki. Rong tim wae rong tim. Ono sing praine Minggu, ono sing praine Jumat. Sing praine Minggu, sing praine Jumat ya. Wis dina Senin wae. Ono sing gak praine. Ono sing praine terus yo. Minggu sore. Minggu sore. Minggu sore Sore rata-rata nih. tanggal pinten tak delok. Seminggu. Ini kita tanggal selawe. 30. Tanggal 30 ya. Patut bener-bener. Jawa. Dan niku pancene tanggal yo ngoten nggih pun wayahe. Iya, wayang ngaten. Berarti tanggal 30 Minggu sore mangkon asar. Nggih mboten Asar. Ini kok persis saiki ngoten. Kok merejo kuwi kok apa dibuang kan apa kalau aku juga kok kan apa. Apa itu? Berarti resepsi ini itu hari Minggu tanggal 30 Pak itu asar. Ya sakit ya mantun sholat langsung mriki. Guna sama rokok ya ini semari. Ini jam 5 wis mari kayak mangan tok. Ojo ngono man ya. Ojo ngono man. Berkate wodo. Ajarane wodo iki. Terus kali pengumuman. Apa acarane harlah niku wonten macam kali. Sing pertama niku teng Masgun tanggal 9 malam Rabu. Sore ini niku wonten santunan anak yatim. Konsepnya mangke bukan sekali Mas Maman kali Mas Suru. Jadi bendri juga matangnya di konsep. Terus malamnya ngaji terus biasa. Cuman mangke ngaji niki pamfletnya disebar satu kata. Kalau ini walaupun sanjang teng Rusunani, jadi mangke Al Hidayah niku disurai pamflet. Bahasanya gitu undang ngaji. Jadi bukan undangan salah, tapi undangan ngaji. Teng Mas Gun niku kabehipun istiqomah wonten tebus murah. Jadi sing kersa disiapkan minyak ini tidak salah 200 pis 200 botol 200 cup sing kerso tebus monggo sing kerso ngaji tok nggih monggo sing jelas konsumsi ngaji kados biasa jadi mboten berkatan tentang ini ngaji jadi ini sampean duwe tangga bolo kanca sampean kandhani pamflet ini umum mangke dibangun kali Mas. Yang jelas kula pun sanjang kalian Busunami terkait nanti pamflet akan disebar di grup Al-Hidayah. Terus kalau tentang muslimat nih, tentang fatayat. Muslimat atau sih betul. Fatayat ini. Kemudian yang kedua yaitu yang adalah puncaknya kita beri itu tanggal 16. Acaranya simpel. Jadi nanti wonten nopo mau tabarok tahlil terus ngaos kedik terus mahal bias nanti insya Allah wonten pasugatane wonten datang jadi misalkan datang berarti seakan sing masak dan semua kali jadi pun monggo mangke disebarkan dengan konco-konco
Mangke banner katusipun mulai dirancang kali Kak Nasir di pokok-pokok gedene. Apa video tro apa dirancang kali Kak Nasir. Mangke bener namung tunggal lho. Jadi kan apa ngajen Kak Nasir itu dipasang sing mangke dari masang itu tanggal 7 pagi. Jadi sak pun call Sunan Giri. Terus Sunan Giri saya persilahkan untuk pasang banner monggo. Kak Nasir masih ada. Terus Sunan Giri saya misal mau masang beberapa kok di sini beberapa aman. Sunan Giri kan ada call, jadi silakan dipasang sebelum tanggal 6 itu dipasang. Tanggal 6 nanti sore dicabut, tanggal 7 langsung diganti oleh webinar kita. Jadi acara itu meskipun tanggal 9, tanggal 16. Nyopote bener di tanggal 16 ini. Tanggal 17 tanggal 16 tanggal 17 September. Oh, nggak mau? Banyak pertanyaan? Monggo di awas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu a'udzu laka bi ni'matika alayya wa a'udzu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.